griya mangu-mangun kung kanduan rimang berlena tanpa kanen kaya ngene mulyaning wong urip ana ing Madyapada ora kaya Prabu Sentanu. Yayi Gangga, kula nuwun wonten pangendika ingkang adhawuh. Bagya mulyaning rasa wong bebojoan mono ora kaya wis pinaringan talining katresnan merga ingkang denarani putra iku wohing katresnan ya wohing Jatukrama. Wujud sesambunganing Rama Ibu, wujud sesambungan mono ora mung nalika andon tresna, nanging kudu selawase Yayi. Rening menungsa mono titah ingkang asipat kewadakan lan kajiwan apa dene kasukman mula nggone dadi menungsa sakwutuhe mau ora mung nalika andon tresna ning lahir nanging uga andon tresnaning batin ya kuwi kanthi sinihan. Merga ana tetembungan tanpa andon tresna lahir lan batin antaraning Rama lan Ibu, putra ora bakal mekar tata kajiwane. Nuwun inggih. Banjur garwa iku rong pribadi ingkang wis dadi sakdadan. Garwa mono rong pribadi ingkang wis ditunggalake dadi sakdadan. Loro-lorone darbe ancah sing urip ingkang wis ditunggalake. Mula kakunge kudu menehi kawigaten ingkang mirunggan marang sisihane. Inggih. Pun Kakang ngendika mengkono merga miyose putramu si Dewabrata iki kaya-kaya ndadekake wiwara binuka jungguing rasaku sing wis ya wis, sing durung wae aja nganti sepening pamitung Yayi. Rene nyatane Hyang Agung wis paring kanugrahan lan kamurahan marang pun Kakang lan sira Yayi Gangga, mula tak jaluk kanthi banget ayo ditutukake nggone lelumban ana ing warih madu kekosok kang sari-sari jroning urip bebrayan iki Yayi. Sinuwun dinten mangke kula nyuwun pamit badhe dhateng tepining Benawi sinuwun. Wow.
wasisaning Bathara wayah Bathara Jagat kanggo gagitulen aku ulat nopun kakang oboto penggalin opo ketemu nalar ing ngatasi sira iku Prameswari Ratu dasare sira iku widodari kasuwargan nanging yo gene saben babaran nganti rambah kaping 7 anak munjur mbok cemplungake kali oh ganggo tak kalang-kalang rembugmu tinemune saiki arep mbok baleni meneh anakku sing ngangka 8 mijil kakuh glewo-glewo kaya ngono arep mbok cemplungake benawi oh ojo ya di ora urung kowe mung bakal ndedher dosa cepeten teko semene bocah iki tak openane ganggo mboten napa menika sampun dados lagehan kula sinten kemawon mboten menang duwasa lah tingkah kula jabang menika ki badhe kula larung wonten ing benawi sinuwun Hyang Agung paringa pangapura aku iki duwe bojo abote rasaku kaya mengkene ketoke duwe bojo widodari ning kok malah penak duwe bojo londo ganggo ojo ya wong ayu ya senajan tok kuwi lalagean ning lagean mau sing becik-becik wae kowe duwe lelakon kowe duwe lekas kok nyilakani ya kewan wae padha tresna lan ngayomi menyang anak-anake lah kok dadi sing jalma menungso tur dasare sira yayi itu garwaning ratu ya gene mengtawa mateni anake dhewe apa wis malik keblatmu kowe ganggo oh yayi saka pangrasaku sing wis kebacut ya wis ning anakku lanang siji iki tak jaluk aja mbok cemplungake bengawan Dewa Brata iki tak emonge tak gula wentahe dimenrosake sejarah Ngastina coba nalaren ganggo pedahe apa aku dadi ratu sugih berbondo berbandu mukti wibawa Nyakrawati mbau denda nanging to cuwes turun negara Ngastina apa bakal mung semene lakone Prabu Sentanu aja ya di sinuwun nalika Baduka badhe mundhut garwa kula darbe punagi kula sagah ngladosi Paduka sinuwun nanging Paduka mboten kenging mambengi solah bawa kula menawi Paduka ngantos nerak pepacuh wau inggih ngriku dumawaing titi wanci kula kedah pisah kalian Paduka inggih ngriku kula kedah wangsul dhateng Kayuwangan sinuwun wasisaning para wayah Bathara Jagat ya pun kakang ora lali aku isih eling
Nalika semono panjenengan ingsun saguh minangkani bebanamu, ya aku ora bakal nyaruwe menyang paripolahmu. Ya kaya ngene iki lho gedhening rasa tresna menyang bojo iki kaya ngene. Tanggaku kae ya ana. Bojone dumbar sak nggon-nggon. Ya mergo saka tresnane menyang bojo sing nganti ngumpli dhuwuring Gunung Mahameru. Aku ora bakal nyaruwe paripolahmu. Siadar tumindak kepiye bae aku ora bakal aruh-aruh. Lan kesaguanmu mau wis tak tindak buktine saben kowe babaran bayine mbok cemplungake bengawan dadi lan patine. Pun kakangmu meneng wae. Ora ketang batinku nangis guguk ning aku ora wani mambengi tingkahmu sebab aku mongso kalah janji kanggo. Ya kaya ngene iki lho. Aku mbok tinggali lunga ben bengi aku wis meneng wae. Ngalor ngidul aku mbok kon gawake tasmu aku ya mung meneng wae. Mbok kon ngluntungi setagenmu aku ya mung manut. Apa ana Ratu Ngastina Prabu Sentanu sing Nyakrawati mbau denda wenang ngepak bon-bonane wong sak negara kok mung diparapi ganda tagen. Aku wis rumangsa kalah janji. Paduka mambengi lampah kula menika cetha menawi paduka sinuwun mboten tetep ing prasetya sinuwun kanggo wis kinodrat saning jagat kesabaraning menungsa mono ana watese. Pancen tak akoni aku mung tansah meneng wae mengkono mau ora mergo tulus nggontung aku kesabaran nanging mung mergo tak sabar-sabarke. Mula bareng dina iki aku nyumurupi anakku ingkang angka 8 bakal mbok pateni sajan wae aku ora kuat ndulu kahanan iki. Paripaksa entuk ora entuk cabang bayi iki bakal tak jaluk supaya lestari urip. Dewa Brata iki mengkone bakal tak openi tak gegolo tak domo-domo ing besok bisa nglintir ke Prabon Negara Ngastina. Harta gula mentah, harta gedhekke. Supaya lakon Negara Ngastina lakone Prabu Sentanu aja nganti cuwes. Sinuwun piye? Kula mboten kawratan ngaturaken anak kula Dewa Brata. Namung kemawon reh ning sampun dados santeping manah kula. Menawi paduka lincat ing janji. Nuwun sewu. Kula kedah pepisahan kalian paduka. Nyuwun pamit kula wangsul dhateng kayang. Kanggo sureng Dewang Kara Kingken ler manguswa kang layon penyilang kang memanis Dewi Kanggo nalika mangke wis ngulungaken ingkang putra Raden Dewa Brata dhateng Sang Nata Prabu Sentanu mangke nyarengi nenggih wasu 8 ingkang wis tinulungan tumimbal lair mring Marcapada dening Sang Betari Gangga ana wujud cahya pepadang ingkang cumlorot saking Dirgantara.
Wasudara, Wasudaruna, Wasusoma, Wasuapah, Wasuhanila, Wasunala, Wasusaprah Yangga tuwin Wasuwuragil. Krana rumaos bingah dene wis luwar saking bebandan kadonyan. Gangintun bayu kekiatan mring ponang jabang bayi nggih Sang Dewa Brata. Tumloro teng kanang cahya manjing angganing sang jabang bayi. Satemahing benjang dadya satriya pinandhita. Kancing langit kelap-kelap katon lir kincang alis risang mawe gandrung oh anakku nggih anakku wong bagus najan tininggal dening ibumu parandene masih mencorong tak sesuwun marang ngarsaning dat kang murwing dat. Muga-muga anakku lanang bisa dadi satriya ingkang gegirisi kula. Pasewakan busana sutra maneka warna Sesanti Niskala nirkumaraning Pramudita sirna kang Durgama sinapu ing kaheningan dinitah para wengkayun anenggih gelenging carita ginubet langening budaya luhur mrih dadya tepa palupi Sang Hyang Marsudi teteping dharma ing reh kautaman. Panenggih negari Hastina projeng ngageng dasare agung negari ayom sayetine ayem wis kasusra ing manca praja suka sambet memitran nanging tetep nindakaken adil miwah merdika liredatanate nyahak wewenanging sesami
Senajan para wibkuwi sewa sugata miwah para nimpun manggung gumarenggeng anyabda hayu murih hayuning jagat raya. Nayaka bebaning praja kuntap kautamane tansah budi kuncaraning bangsa. Kang mangkono rajeneng Mokatrana kaprabawan ingkang asta dawat makutaning kraton. Hanenggih Sang Nata Prabu Sentanu. Nyata lamun ratu pepakuning bumi ingkang tansah budi murih harja jeceking pernatan. Marmanggung jinunjung derajate tiase maweh arum saking budi Palamarta kinacek samining ratu. Linulutan wadya agung kinaringan padaning urip bijaksana berbudi mahambek dharma. Lujeng ari sajuga kepareng miyos tinanggil mungguing siti luhur Balirungga. Pepaan der Sang Hyang Paranayaka pangembating praja ingkang mungguing ayun. Anggih Warangkanata ingkang awasta Sang Rekyana Patih Tanuraga. Rekyana Patih Tanuraga wastani wegik waskita ngembat ulah ing ring paprintahan. Sawetawis Senggaira Sang Nata Prabu dadi mangkono panglucitaning griya lamun to kababaring lisan. Sarta paweluting anu Resing karsaning sun dening kanyut Iwang Candra
purnama siti minangka ati panen wangi lintang raras kumenyara Saladara pipa ningsih dipaningsih katrangan panjating kilat kadhet hanarnateng limut riris handulur lan imur Hey